Kita enten Mbak Elisa. Nggih. Mbak Elisa dikanthi sakniki napa mengke? Nggih, sakniki mawon. Sakniki. Kene Cahayu, kene. Waduh. Niki mangke tak enten undian door prize malih. Jebul. Ayo. Dedek piadeke dhuwur lencir kuning pawakane piyuh reng upama sampean dadi bojone bar wi dipecel ngono piye reng ya wegah lho kok wegah piye lha guru umpama kok lah tak anu tenanan nek tenanan ya gelem anjir dipecel ora apa-apa ning lak wis iso ngrasake bahagia to sesandingan karo penyanyi cantik kaya ngene iki. Ditanya dulu Selamat malam. Selamat malam Sugeng dalu Padegareng. Reng. Apa pilek ya wong iki, Pak ya? Kayak ngambak-ambak ke kayu pakai. Ketoke yo halus lho. Halus. Takon nek. Selamat malam, Mbak. Selamat malam Wilujeng nuwo Sugeng dalu kidalang Alek. Mak Cangi dene Mbak Yulimbo engkang ganteng tenan. Jane iki ketoke ya Jawa ning kok piye lho? Pak beda nek Pak ya. Heeh lho yo. Iya ngerti lho. Piye Pak yo piye? So. Nah, tombole on off ki panunen dadi iso. Bedone apa? Ya memang beda. Nek ngendikane Jawa niku pancen wasis Mbak Elisa. Tapi memang logatnya beda. Karena Mbak Elisa tidak asli kelahiran Jawa. Ya. Aslinya mana Mbak Elisa? Ceh kulon derek gulang te pungge la diwanu nggih macange. Derek belojor bersomo-somo panjenengan. Kula menika aslinipun seko toli-toli. Kowe mumet ora Mak ngene iki? Mumet ora ngene iki? Mumet aku ya. Ning sing ora mumet ki dhek seneng toli-toli ngono. Pundi Mbak? Seko toli-toli. Oh, jadi aslinya dari toli-toli. Leres. Kaya tahu kenal ya Pak alamatku ya Pak ya. Aku ya kaya kenal. Sampun wonten toli-toli Pak. Toli-toli itu daerah mana? Menika gini, tak jelasno yo, diperhatikan. Diperhatikan. Perhatikan kok perhatikan. Menawi saking mriki panjenengan saged medal ngetan. Dumugi Surabaya numpak motor mabur. Motor mabur. Nggih. Lajeng mengke transit wonten Balikpapan. Lajeng. Ora lajeng. Aja ceng. Lajeng mengke transit wonten Balikpapan. Surabaya malih mudhun di Palu. Saka Surabaya terbang transit Balikpapan. Terus munggah meneh mudhun di Palu. Lha kuwi ora mati mudhun di Palu. Jora, enggak mati. Aku seprono seprene ya urip kok. Lah mudhun terus di Palu. Hah? Iya, mudhun di Palu, daerah Sulawesi Tengah, itu ibu kotane Palu. Oh, nama daerah, Pak Jadi saka Surabaya terbang transit ana Balikpapan, terbang meneh mudhun ana Palu. Dari Palu. Seko Palu, munggah Bun Kopi, mudhun Toboli. Piye. Saka Palu munggah Bon Kopi, mudhun Toboli. Mudhun Doboli. Bocah iki piye? Lah berarti Doboli kuwi cedhake toli-toli. Ya isih rada lumayan adoh sete. Isih rada lumayan lah. Isih menggok-menggok dulu lagi tekan toli-toli. Tapi nek nggon peta kae mong bersebelahan ki kae. Soale petane kan nggon jupet. Kuwi kudu dijembeng. Mengkok ketok. Adohe sepiro lemelikuk-lekuk sepiro ketok. Ben ro toli-toli biar kelihatan itu nek koyo seko gambar yo ketok ciu cilik. Oh iya. Dadi nek nggon peta ki lak ya jenenge Doboli ki mong sak mburine toli-toli. Ya isih lumayan kuwi jembengen kuwi. Dilihat dulu. Lumayan itu leku-leku isih aduh. Engko nek dijembeng metu apane? Ya dalane rono kuwi dalane isih menggok-menggok adoh Pak. Oh, masih jauh. Bang.
tegese dijembeng ki digedhekne ngono lho. Iya ya Pak, iya. Sing digedhekne toli-toline apa? Dalane niku skalane digedhekke niku. Oh iya, nak dalane ora digedhekne ra iso. Peta. Hah? Ora iso. Petane, Pak. Oh alah peta to. Lah jarene Mbak Elisa mau dalane. Ben ketok dalane. Karo yo petane digedhekke. Dalang vintage yang Lah, ngono. Duwe Google Map ora? Apene duwe Google Map ora? apa? Panjenengan iku nggen HP kagungan Google Map boten. Google Map? Google Map. Mat Google Map. panganan apa-apa? Aduh. Kuwi lho Pak. Google Map, Wah, Google Map. Google Map nggih niku canggih niku. Heeh. Tinggal diketik mawon. Tikete. Diketik toli-toli. Oh. Metu dhewe toli-toli niku. Karo anu ambeien iki mau apa, Mas? Hah? Kok iso teko ambeien barang. Kuwi ki ora kok ambeien malah wis ndoboli. Ya. Anyway, pokoknya niku nyuwun pangapunten menawi Makane liburan. dialeknya beda karo kiai asli kelahiran Jawa. Coba. Kalau Ibu Sakit-sakit. Bapak toli-toli ya? Cece leres. Oh, Ibu Ibu seko lembelu. ditakoni kok malah lambek-lambek. Bapak asli toli, Toli-toli. Ibu Lembelu. Wah, ya ta. Ah. Wis to. Sing den kondang ning marani ati to. nduk nek lambe lu ki nek cara Ngawi kene iki cangkem. Oh, jangkem. Iya. Berarti kalau basa Jawanya jangkem. Nah nek lambe lu berarti cangkemmu. Ngono ki mau nyangkem-nyangkem ke aku. Boten, niku daerah mawon. Oh, juga daerah. Nggih. Blasteran, bapake toli-toli, ibuke saka Lambelu. Kula niku nggih blasteran. Wih, sampeyan. Bapak kula saking Kuningan. Kuningan. Nggih, mbok kula Tembogo. Wo, ala tak kira. Metune off. Metune apa? Tak kira Kuningan Jakarta. Betul. Pak. Kuningan nek Jakarta to Pak Alek iki? Hah? Kuningan nek Jakarta iki. Lah pundi? Kirangan. Ucapannya untuk Mas manten berdua. Derek Mangayu Bagio Katur temanten ke kale untuk kedua mempelai menika Mas Feli kalian Mbak Alita. Mugi-mugi dadoso jodoh panjenengan saged langgeng anggenipun bebrayan nggih kadu kadio mimilan mintuno Iki wong bapak. terus saged langgeng boten namung dumugi keken nenen namung salami-lami salami-lami Elisa. sapupu sing puputing yuswa Elisa. Kaken ninen ora kaken padha nenen kakek iku kaken kakek kuwi kaken nenek nenen kakek nenek nenen kaken nenen oh lho kek mau badhe nenen monggo lho kek konsepnya ngono po dudu tapi nek Jawane ora ngono kaken ninen ngantos puputing yuswa oh neneknya enggak sudah tua enggak nenen lagi jadi ninen nah kedaluwarsa ya pokoknya doanya menapa ingkang sampun dipun dadosaken setunggal kalian Gusti menika boten saged dicerai-beraikan kalian manusia. nah itu ada ayatnya Yo. Matius Yo. mengatakan Nanti. mereka adalah dua bukan dua lagi tapi sudah menjadi satu. Makanya yang sudah disatukan oleh Allah tidak boleh diceraikan oleh manusia. Si Citok salam. Aku Winter loh Pak De. Wah jan salam toleransi ngene kok iki. iso ngerti to Pak De? Lho aku ki sembahyangan Katolik Kristen kuwi aku ya iso. Iso. Baktian. Lho kok kebaktian iki piye to kae? Kebaktian. Sesuk kebangkitan Pancasila bareng. Baktian kok. Kebaktian ibadah nih kok. Ibadah. Wah, iya. Ibadah melalui kepercayaan Kristen sedikit-sedikit saya juga bisa. Ngono lho Pak. Ya. Coba nek iso donga salah siji wae ngono modeng ora apa lho Pak opo ora. Apa salah kabeh? Tapi ki ya mung nyoba lho ya. Coba apa? Ngantek kleru ki kok penuh hujatan lho ki Pak. Boten.
mending ndak usah wae ya. Ndak usah. Yo nek timbangane kleru. Nek sithik-sithik ya iso, Pak. Coba. Jawa apa Indonesia? Jawa dulu, Jawa. Rama kauling swarga asma dalem kaluhurna kraton dalem mugi rawuh wonten ing donya kados ing swarga kula nyuwun rezeki kang teng lepat nyun pangapunten kados dene anggen kawula ngapunten dhateng sesami tebihna saking sedaya panggoda lan piyawon. Amin. Amin. Perfect. Ngene iki sing ngapalke 3 sasi ngene. Apik tenan ra ono sing luput belas lho. Lho piye to? Gumun Ngene iki luar biasa Pak Deni, salam toleransi. Salam toleransi ngene iki. Ora kok tegese piye-piye ora. Kita tuh bagaimana sapa sing nanggap. Setidaknya raketan setitik awake dhewe ya kudu iso. Ora ketang setetek. Setitik ora setetek meneh to. Biasane Elisa setetek. Saniki kula alon-alon kok Pak Dalang. Boten supaya boten luput anggenipun kula bacoti niku. Oh, anggenipun saiki bacot apa? Cocot apa? Ngomong itu apa? Anggenipun matur. Nggih. Anggenipun. Oh, sakniki dodolanipun teng alon-alon to, Mbak? Alon-alon. Iki mau alon-alon. Pelan-pelan. Dialeknya ngene lho Pak Dialek. Ya dialeknya pancen ngene iki. Jadi untuk tamu dan Pak Alek beserta rombongan yang tidak paham dengan dialeknya Mbak Elisa, ada terjemahan di bawah ini. Tukang syuting kan mumet sisan. Ya inilah keragaman. Nanti juga Mas Feli kan juga belajar ini budaya Jawa juga walaupun dari Nias ya. Nias itu mana? Daerah Sumatera Utara kan. Ya. Oh, Batak sana. Ya beda suku sih tapi ya, bodo-bodo Sumatera itu. Mantennya laki-laki dari Nias. Dari Nias ya. Oh, ya. Selamat beradaptasi. Ya. Semoga nanti cepat adaptasi terus jadi kerasan ono bumi Ngawi gini. Ini selain ndalang, Pak. Ya? Iso ndalang ora? Malah iki kok iki lulusan iki wis ora percaya ing atasing Mbak Elisa itu orang Sulawesi. Kok iso ndalang aku ora yakin. Sekolahnya tinggi loh Pak iki, Pak. Rumian belajar wonten dijajal suluk sih. Dijajal ki kok jajal barang sih. Anu Suluke Mbak Elisa wi gedhi apa cilik? Kok gede po cilik ini suaranya itu loh. Luar biasa. Penampung ini semuanya dalang. Oh, kula ndelek belajar ya, capek-capek ya, saya iso-iso. Coba suluk. Cara Yogya napa Solo? Pun niku mawon odo-odo. Sing yo rada yo odo. Ada kok odo-odo. Ayo Mas. Serumah wahyot sawanten nggih. Sang Yasendra kararapa mangeses kati selo kableset satolo mayu mangungsi kagiat kat koto kang joko wis ngono kuwi. Soalnya biasanya gue butuh. Percaya ta? Oh, iki sekolah dhuwur, sekarang sekolah di CM ini kok S3. Oh, dulu S3 lho, Pak. Kula jenengan S1 pilek lho wisan, Pak. S1 kalipun wonten pedalangan menika. Kalihipun
psikologi. Oh, psikologi. Soale kula niku rumangsa dados wong edan, dados dalang niku kadya wong edan. Mbak. Mas Tio hati-hati ya, kamu pengen jadi dalang toh? Jadi sampean sekolahnya psikologi. Kok iso wong edan apa, Mbak? Lah, ngopo? Lah nih, ayo. Tak andani tak kasih bocoran aku sepil kamu. Yang namanya jadi dalang kuwi kudu gendeng. Gendeng. Gendeng iki lho. Kuwi gendeng. Gendeng. Kuwi kudu edan, mergane ngopo? Ngomong dhewe, sauri dhewe, nangis dhewe, guyu dhewe, 8 jam ora gendeng. Oh. 8 jam. Secara fisik sehat. Sehat. Tapi secara kejiwaan lah perlu dipertanyakan. ora waras. Oh, lah jenengan dadi dalang. Kulo rumiyin ke. Rumiyin. Nggih. Sakniki pun mantun. Mantun itu apa? Bertani. Udah waras. Mati Iku mantun. Mantun ki mari. Oh, mari. Wis waras. Lah, isih rawat jalan kula. Wonten psikologi ini kan dalam rangka rawat jalan. Oh, hati-hati lho, Rek. Rawat jalan mergo kegendengan kuwi. Kan mantane wong edan. Lah wong sing edan ki kono kok meling wong waras ki ngopo lho? Lah kono kan mantan. Wong kene wis ngombe obat sampean sing urung kok. Lah ngomong dhewe, takon dhewe, disauri dhewe, jejak-jejak sikile, bengak-bengok tengah wengi mongko ora nang omahe dhewe. Berarti kuwi sehat ning ora waras. Nah ngono sing ora waras ora ngaku dhewe. Apa? Yoga semenimbane melok ora waras. Kok iso? Ngerti wong ora waras kok digameli. Berarti ana bolone. Sapa? Sindene koclok. Lah kok iso? Ngerti nek wong ora waras wong edan kok disindeni. Ora ming kuwi. Apa? Penontone? Penontonnya Ya bener Mas, Hereng bener. bener piye? Ayo, tanggung jawab. Ayo, tanggung jawab. Bener piye? Ayo, bener piye? Bener edan kok dideloki, Pak. Halo. Mbok tapi penontonnya mboten edan, Mas. Penontonnya sak sing nanggap kuwi bijaksana. Wong edan-edan dilumpukke, ditonton ngono lho. Selamat. Iki kok lara bayaran nek salah ngono iki. Tenan iki bahaya, Pak Alek bahaya golek kejugangan aku ro awakmu. Bahaya iki. Wah, anu pareng ngaturi Bapak Wakil Bupati menapa dos pundi? Monggo menawi kersa. Pumpung kepanggih karo Mbak Elis. Oh nggih. Anu sekalian Pak Raji. Kali Pak Suraji. Nggih. Sekalian Pak Raji. Monggo kepareng minggah wonten sasana panggung. Bapak sampun daku pengin ngarantu ingkang dipun rantu menika Mbak Elisa. Injih, mula menawi gareng alah ngono. Nggih, kula mung gawan gamelan kok Pak nggih. Ya. Pak Wakil Bupati nika, nggih senes. Oh, senes. Oh. Wow, wibawa. Aku nggawa kertas tak keluar pidato. Foto ngawi Paramah. Bapak Babuk dipersilakan Pak Babuk. Monggo Bapak Pak Suraji. Bapak Babuk. Beson guyu beson sapi saya berdoa kepada Mahamagami anu keluarga kali bayu marang ade matur bersama desa Sugeng dalu bucange Anu mriki Pak. bucange Alek Nggih. Nggih. Lah anu sugeng dalu Bu limbuk Nggih sugeng dalu. iki ketoke urung genep ketoke urung
Urung pati lunas ketok itu. Urung pati semangat ketok niku. Semangate luar. Duwaya tembang. Oh ngoten. Pak Suraji. Oh ngoten. Ora dengaran Pak Raji bengi iki nek manuten iki lho. Luar biasa. Manutan wisan balik. Piyayi kalih enten mriki jumeneng ten mriki pun ayem, Pak. Wis kaya nyawang mesin ATM kula Pak ngeten. Nggih. Pun lunas. Nggih, nggih. Pun karek nglakoni kok, Pak. Nggih ngoten mawon Mbak Bilih. Sampun cekap, Pak. Dereng Mbak Elisa nggih matur suwun matur suwun. Matur suwun. Mboten wonten ingkang kesupen? Oh, monggo. Pangandikan malih mboten nggih sampun cekap nggih. Sampun. Oh nggih. Enten piyambak mesti sing ngirim teng mriki lah. Nggih matur nuwun lho Pak, alah mboten repot-repot nggih nggih. Nggih. Foto 5000. Cetake. Anu Pak Wabu mriki. Keluarga Cemara kok. Nek ora amot aku tak ngalih wae kok kaya ora. Gur kena kupinge tok aku malahan kok. Nggih. Siap, nggih. Sehat selalu ya Bapak. Sehat, sukses selalu, panjang umur. Nggih. Duduk. Wow.
Nggih. Bapak Wabub sampun jumeneng Sampun. paring pangandikan. Nggih. Pak Suraji ugi sampun. Nggih. Dipun suwun ngersake tembang menapa pun manut di Elisa. Wah, niku. Apa iso nembang? Suarane kaya ngono, Dik. Di Elisa kok Apa iso? mayu, Pak percaya wae to, Pak. Engko kae yemeng ngono. Ora ta? Ya dicoba sik. Coba. Coba mien. Niki kula menawarkan. Aku kon Mau- jajal, aku ya seneng kok aku. Repot. Aku kon jajal Elisa wis. Waduh. Sapa-sapa kok arti jajan. Maksudnya suarane kuwi lho. Suarane. J, menika ajeng tembang Jawa, Nggih. napa spesial untuk besan lagu ala Sumatera Utara. Oh iya, ada toh? Ada, nanti di model Jatilan nggak apa-apa. Hah? Sedikit cuplikan gitu lagu ala Sumatera Utara untuk besan. Ya. Dibikin agak tungkleng gitu juga nggak apa-apa. Ya, engko nek rasa keplok Ya. bareng ngono ae. Iya. Lagu dari Jadi biasanya untuk gereja Batak Indonesia, Oke. judulnya Pasu-Pasu Hami Utuhan. yang Oke. artinya Ampuh aku yo ra mungkin. Pokoke rumahno sih. Lah iya. Ning aja nganti salah loh. Ini karena besan dan keluarga Ya. dari Nias Ya, datang semua. ya siap. Oke, Nah ya. ini sedikit cuplikan kalau ada salah koto-koto. Kata-kata. harap dimaafkan. kata-kata. Kata-kata. Ya, nanti ngikut aja ya. Oke. Kayak apa? Lesung sama atau lesung. Lesung jumenglung. Ya kayak toklak-toklek gitu aja. Coklat-coklat. Toklak-toklek. Wong Ya. toli-toli ngaran coklat-coklat. Oke. Coba gerimingan velgnya Mas. Rada. Sekali lagi ya. Pasu-pasu hami Tuhan, sayu sehon dawe mi, sayang behon tangan mi Tuhan, behon dua bumi, timur timion, anak Tuhan, orang para lohon dosan, iman pagami, kalau musuhin, diwe pangambuli. Sampun! Tepuk tangan yang dari Dan bocah kok apa iso? saking Nias. Yang dari Nias? Ada nggak yang Mas yang Yang dari Nias mana yang dari Nias? Mohon koreksinya tadi ini bener apa ngawur ini tadi? betul kayak kok di atas di atas.
apa? Perempuan tuh kayak apa? Raro. Mohon izin Pak Wabuk, mohon izin. Kula kula ajari ben nggih kula ajari ben cepet gede Pak Wabuk. Kriterianya seperti apa? Ya, ngono lah. Lah nek ngono lah kae wis nganalah. Iya. Sing paling utama apa ngono? Yang paling utama apa? Berbakti. Dul. Iya. Apa? Aja iki masih SMP kok. Oh iya, nggak boleh Paling pacaran. nambahin pusing. SMP Iya. ini supaya mengejar dulu yang namanya prestasi. Ya, pendidikan sing utama. Iya Bang, Mbak. Pelok barang. Lamun arsa Elok luar biasa. antuk jatuh keremi. Beda to, Pak? Nek ngendikan nek nembang klek Kok iso yo? digawe kok. Digawe nek misale pas nembang yo sing apik. Nembang Kaya ngono. Dipek-pek, Si. Di napa? dipek-pek. Kalau bahasa Jawa itu tuh biasanya disingkat kayak gitu. Dipek-pek ben iso penget, penget ki apa? apik banget. Oh, Nah, penget ki apik. apik banget. Kuwi kancane PD. Apa pede? Apik, Pak D. Kuwi ponakane Pek Tokli. Apa kuwi pek toli? Apik matuk sekali. Iya. Pek toli. Den prayetno ing pamilih ira aja weton-weton aja milik wong ayu kaping pindho milik wong ping telu pangkat derajat iku bisa larut keneng sembang sarang wungan kepi lot mring wicara kang manis manis marmane den prayetno. Luar biasa. Tembangnya apa Cahayu? Tembangipun Dah, balik sarung. Wis tak omong, wis matur to, Pak. Nek pas nembang kuwi apik, wong dipelajari beberapa tahun kok neng kampus. Tapi nek ngendikan memang kembali ke setelan awal.
kalian pabrik. Sarung jagung Ya, oke. entuk dene klobot. kelobot. Ya. Ini abote wong ke baju Teresno. Ya. Iki bejo Trisno. Ya. Yang dari Nias tadi, Iya, ini iya. masnya yang dari Nias Kepranan. Ini Mas Manten Mas sama Manten. Mbak Manten. Iya, mau foto bersama. Oh, dipersilakan, monggo dipersilakan. Iya, iya. Iya. Sini. Ini Mas Felix ya? Oh ya, selamat ya Mas Felix. Iya. Mbak Lita, selamat. Ini sampean dari Nias. Kok bisa ketemu Ngawi itu ketemunya di mana, Mas? Melalui orang. Ada calonnya. Oh, melalui orang. Tapi cinta lahir batin ya. Oh, iya, Karena tuh. Mbak Lita itu masih saudara saya. Cinta lahir batin. Jujur terus terang, yang paling disukai bagian mana? Semuanya. Semuanya. Puji Tuhan. Nggih. Semoga berbahagia. Rek ngalio rek ngono. Ngalio. Ngelek-ngeleki foto. Ya ta, Rek. Kok ketok gelo ta, Rek, ora dijak foto ngopo ta, Rek? Iku ora sing nangkapno tak antem ya iki. Lah kok iso ya? Nah, Mbak Elisa, Akhirnya ya kanggo kok. karena sampean udah S3, coba Foto sik, Pak. apa itu kata-kata untuk temanten? Ya. Walaupun saya S3, tapi pengalaman saya kalah. Aku loh jodoh ra entuk-entuk kok kata buat manten itu loh. Susah dapet jodoh itu susah ya Pade. Iya. Nek golek bojo ngono sesuk jam 3 aku waton golek Pepatah mengatakan Iya. asam di gunung, garam di laut, bersatu dalam belanga. Nah. Ngawi ketemu Nias, Nias. ketemu nonggon pernikahan. Nah. Ini karena Tuhan yang mempertemukan, Tuhan yang menjodohkan, dua menjadi satu, tidak bisa dipisahkan. Amin. Nah, seperti ini. Makanya kamu sabar, Ya. sabar. Jadi bedane bojo karo jodoh. Apa tuh Mbak Elisa kok iso ngendikan apa tuh bedanya? Menawi bojo menika saged gantos-gantos. Bojo ki gampang golekane gampang. Sesuk karo iki misale dicerai-beraikan sesuk golek bojo meneh iso. Nek jodoh ki siji salaminyo. Oh, Setunggal selomo-lomonyo. Ngerti enggak? Enggak tahu kok ketawa.
Kinten-kinten sih saya. Mohon izin Mas Peli. Izin ya, Mas Peli. Barangkali menghendaki lagu apa Mas Peli? Mungkin saat pacaran ada lagu kenangan apa gitu. Apa lagu ini? Ninggalkan atas Nah, kenangannya di mana? Anu kenangan pacarannya. Paham. Ya kan ana kenangan nek kuburan ya kijing miring ngono kae. Nek nang kebonan ya jambu alas ngono to, Pak. Gubuk ya gubuk Nah. asmara. Ya, Ndak. ya lagu kenangannya. Kalau lagu kenangan jarang sih nggak ada kalau lagu. Ora iya. tau nyanyi kok. Iya, enggak hobi karaoke ya, Pak. Bejane Mbak Lita. Semoga Tuhan Oke, memberkati, memberikan kedamaian, Amin, amin, ketentraman amin. dalam rumah tangganya. Ya, amin. Matur nuwun. Terima kasih. Terima kasih matur nuwun. Ya. Mas Feli, Mbak Mbak Lita. terima kasih. Iya. Jejer karo Mas Pelkis kaya kembar. Kembar piye? Kembar piye? Cabang bayine ari-arine. Ditambah ya Mas ya. Loh, loh. 1 2 3. Ya, 1 2 3 jumeneng ya. Ninggalkan tenan diaturke, Cok. Yuk. Oke. Ayo jumeneng. 1 2 1 2 3 4. Ya. 4. 4. Ya. Asik. Asik. Yandung emote
jareku suwek. Ya cah wedok polahe. Cah wedok polahe kaya ngono. Sapa sing muni wedok tapukane ning kene? Lho iki wedok. Lanang. Goblok apa piye iki jane? Oh, hah? Apa enek wong wedok pekekeh ngono kuwi? Iki lanang apa wedok to, Pak? Lah, Bu. Lanang. Mbok modar kowe to nek aku ngapusi aku iki lanang, Mas. Loh, lah ya berarti sing nyuwek jarekmu ya pelananganmu kuwi kok. Masa iya pelananganku Oh, dhewe. lah iki ditonton ngene sapa ngerti nek iki lanang lho, Pak. Jenengan mau mboten ngertes to? Tiwas tak mbak. Mbak, Ya monggo Allah. kinara. Jenengan mau nggih mboten ngertes to Terus nek. tak iki tak ralat ora mbak saiki. Lha apa? Mbas. Bas ki apa? Mbak karo Mas dadi siji mbas. Hal Dobel. kaya ngene sing ngerti sapa, Pak? Weteng munggah Lydia Kando. Ya. Bareng weteng mudhun kok Ahmad Albar ngene iki. Aku mau agek teko ki lho, Mas. Ha-ha. Bapak-bapak sing teng mriko ngelon, "Yo mbake kok kaya Camelia Malik." Lah terus aku bareng lewat to, Malik matane jare ngono ki. Kok Malik matane kira no aku yo. Alah. Ya Allah, Mas, sehat. Sehat. Ya Allah, mundak. Nama panggungnya sinten, Pak? Inces. Inces. Lho, delok kaya widodari lho. Pasuryanku praenku ki dodoane kaya widodari. Iya, Inces. Inces. Iya, iya. Nama panggung Inces. Nama KTP. Koirul. Oh, Wah, rul. Ngakoni aku. Ngakoni lanang kok ya Mbak Elisa. Ya Allah. Kaya wedok tenan ya. Gumun nek. Ya, Lah wedok tenan Nek- mangsane. Iki wedok asli. iki asli, iki ora. Asli karo ora ki gampang. Apa Piye? titenane? Iki genah barangnya barang palsu. Coba meneh. Iki ya palsu kaya ngene iki. Wong nggo joget kok penek nggo joget kok kotang mlumpuk ning tengah iki penek. Ki mau to pas napa senterewe niku. Heeh. Joget koncone iki do ngene-ngene penak. Aku nggojeki kene, Mas. Lah iya. Lah dinggo bas sithik susu mencolot metuar kan. Ki susu pokodo Kok aku. suarane beda, Dik. Beda. Asli karo ora ki yang dituthuk beda. Piye? Loh, iki cor-coran. Wih, Cor-coran. Iki palsu. Lah nek Sing asli aku mau nggawa iki nang endi ya, Pak Anu? kowe engko apa meneh goleki sing asli kenek. Anu. Apa? Hukum Hukum apa? hukum karma to, Mas. Ya hukum kuwi to. Iya ya, Inces Iya. Koirul. Incas, Ica, Lora, Dora. Kok Incas Koirul tak idoni lho wingi. Aku iso idu dhewe. Aku nyawang gareng ki rupane iso kaya umplung e. Ngece arep ngidoni. Wong bintang tamu larang-larang dingeti Yul. cinden kok ngene. Cen mataku ngene, lambeku ngene. Oh, cetakane ngene to. Ora karo ngidoni. Oh, malah kaya topeng. Ada permintaan lagu Niki, Mbak niki. Elisa? Kakak, nggih Juga menika. jangan lupa door prize-nya, Pak. Oh ya. Yes. Tadi juga dapat pesan Mbak Menawi mungkin Pak Puji bisa naik ke atas panggung Oh, menjadi siap, anggota siap. dewan menika. Pak Puji. Saged Sak nyawiji. menika. Ya, Mbak Inces. Pak Pujo. Pak. Oke, Ayo. Pak Pujo. Bahasane Indonesia pujo. Nggih. Nek basane wong Jawa puji. Pujo, Pujo puji puji. wonten ngarsane Gusti. Ngono kae. Rahayu. Monggo, Nggih. sekarang minggah sasono Pak. Sak menika Sak oke. menika, monggo. Pujo. Bapak Pujo. Monggo Pak Pujo. Pak Pujo. Panjenenganipun Bapak Pujo saking Setono. Penake. Oh. Monggo Pak Pujo. Dapat rendo awe sukareno nadyan anggar cita kayuga nasa aneka Gusti
Pangapunten saderengipun. Nggih. Salam hormat dumateng Pak Wago, Pak Anto, Mas Pring. Ugi sedaya para tamu. Sampai kamardikan. Mega sampayang kali putra-putranipun Pak Raji. Dados ingkang keluarga sakinah wa mawaddah warahmah. Amin. Tansah bekti dumateng tiyang sepakalih nindak kedawuh Gusti. Nere aku terus nyanyi opo? Nggih, utawi sak nembang-nembange. Ngono lek. Nggih no. Mangkake Pak Janjimu apa nang aku lek? Kan? Janjimu apa ngomongi dibuktekne. Ya. Iya. Nek iso nyalahke diduduhne, parane rene gak nyalahke tok. Nggih. Ayo apa ki? Manis wae. Nggih, manis. Manis. Manis bersama Mbak Elisa. Ki kok nyawer apa ora? Oh iya, nek nyawer tak ada utangan sewu wong ning Apa yang dari Bosku Solo? ini. Dari Solo. Mas Pre. Pangapunten Pak Anto. Ojo Pak Raji nun Ya, sewu. oke. Matepi janji lho aku ya. Oke, yo coba diaturake manis to. Yo. Monggo Pak manis. Tak Pak. Yo. Monggo. Bersama Pak Pujo. Oke, yo.
Matur suwun. Wis jalan ya? Wis ya? Nggih. Aku iki ngurmati sedulur tok Pak Ranji. Bakunipun ngormati Anji. Aku nyawer apa ora? Nggih no, hukum panggung kok. Kowe yo kere. Ya. Nyanyi yo ninggali. Tak wulang dadi dalang malah ngemis terus. Ya. Aku yo pake ngemis. Terima kasih. Nah. 1 2 3 4. Kata lu, Mas. Sangune Dadi duit 500 sing kalah ngutil. Nggih. Terima kasih. Tapak ning Serawat, Bro. 7 kurang loro. Kowe enak dadi paranggono. Wong gatekne kok yakmi ngono kok. Oh iya. Terima kasih Mas Lujo. terima kasih. Sek njaluk serampat. Seramat ke, Mas. Oh, nggih. Yuk, seramat ke. Jajal Pak Cik. Rene iki yo karo Pak Carek Rambe ya. Mas Pujo bani seramat. Nggih, matur nuwun, Mas. Mbah nuwun Pak Dewan. Nuwun. Nggih, ya. Terima kasih matur nuwun, matur nuwun. Nggih, Pak Dewan, matur nuwun. Ini ada hadiah loh Pak. Nanti udah mau dibawa ke sini. Hadiah-hadiah nih Oh, door prize. Oh, iya, door door prize. prize. Ya. Dalam Bapak. Oh nanti. Oh nanti. Oh, nggih. nanti kok. Nggak jadi. Tadi mesti gawa kertas. Untuk menikmati. Nggih, menika kula bacakan beberapa surat dari Iya, keluarga. dibaca dulu, dibaca Nggih. dulu. Iku macane piye macane? Mau. Ngono entar rampung. Oke, shalom Mbak Elisa. Shalom. Ini Halo. dari keluarga manten. Minta gending imbang ngono katresnanku. Selamat untuk Mbak Lita dan Mas Felix. Ontiku sayang, keponakan berarti dari keponakannya. Rafael. Dari Rafael. Ya. Imbangono katresnanku. Oke, Pak De. Tadi ada lagi dari grup Manunggal Nyawiji. Manunggal Nyawiji. Nggih. Sinoman. Nggih. Sinoman nggih. Nggih. Nyuwun gending podang kuning kalian sesideman. Oke. Hormat kami Ketua wakil BKI apa? Wakil Ketua tertanda ewek-ewek Jurok Delosor Wibowo. Di bawah. Selamat atas pernikahan Mbak Lita dan Mas Felix dari anggota Arisan Pendopo. Nggih. Nyuwun gending Gerajakan Banyuwangi. Nggih. Sekretaris TTD Suwondo. Suwondo, Pak Suwondo. Ada lagi? Sampun Sampun, sudah Pak. dibacakan semua. Salah satu aja. Yang mana, Mbak? Imbang ono katresnanku saya Oke. duet sama Pak De Gareng ya. Siap. Oh iya, cek iso to garing iki. Ah, aku kok SSKR kok pada. Jamumu apa? Sarjana karawitan. Sarjana karaoke. Jamune bio moringa. Iya. Makasih. Oke, yuk imbang ono katresnanku. Yuk. Yudutnya, ayo. Pelak nyem. Dan Mas Rafael ya. Sar. Sar.
Nimas katresnanku babasane tan bisa tinuku junduk lan prasetyaku tak korbanake jiwa lan raga. Lamun mangkono piye katresnanmu, piye katresnanmu. Mangka Nimas katresnanku babasane tan bisa tinuku. Terima kasih, matur nuwun nggih. Lenggarien nggih Mas Jarek. Oh, ngaten Pak. Nggih. Oh, sik wonten. Oh. Undianipun nggih. Terus pundi Bapak Surat? Mangke napa? Mangke wekdalipun. Oh, nggih. Taksih mangke. Taksih mangke. Kan menika para pamriksa ampun kundur rumiyin. Sapa ngerti kok dadi rezekine para pamriksa. Amin. Niki kula tak neruske lampah nggih. Nggih, sing diantu-antu kalawan para kadang. Pengen nonton kiprahe Mas Dio. Nggih, sukses Mas Dio, sukses. Kan